Ora iso dinele menungso siji iki. Jelas-jelas melanggar aturan PDD. PDD? Apa kuwi? Peraturan Demit Daerah. Melanggar ketertiban dan kenyamanan Demit. Jenis-jenis susah, terus gini. Ayo diteri, benda ngalih. Ye, wis medeni bro. Well, yo, wis medeni kok. Ya, benda muda. Yo. Aku selalu ngerasa beda karo bocah liyane. Duduk. Iki duduk aku. Iku Soleh. Iki Ahmad. Iki Sari. Alhamdulillah kanca-kancaku iki ngerteni kekarepanku. Gelem bantu aku. Nah, nek iki lagi aku. Bocah sing kedanan gawe film. Obsesiku iku mung siji. Menorehkan karyaku di dunia dalam bentuk film. Kangguku, film kuwi urepku. Urepku kuwi film. Aku percaya, so aku bakal iso dadi sutradara sing handal lan terkenal. Jenengku Gita Cita Pertiwi. Action. Masker mundi. Masker mundi. Ye, leh. Kowe terus nyanyi leh. Kuliah jurusan seksi konsumsi nek raca. Walah, dadi wong lho kok mangan ae iki. Aku yo jelas saya pengen mlebu jurusan acting ben dadi artis terkenal. Lawakmu arep nang endi ta? Yo jelas lah, rasane dadak ditakokne. Aku ki pengen kuliah jurusan perfilman. Nek kowe mat? Lek aku yo jadi pengusaha sukses ben membanggakan kedua orang tua ngono lho. Iya ra? Muga-muga cita-citane awak dhewe iso kabeh yo, Cah. Amin. Bubak. Kendang ae yo muga-muga. Iya. Enak. Enak. Iya dong, pengumumanmu mang, ayo lulus pak. Alhamdulillah lulus bu, pak. Alhamdulillah. Jadi ini dok, bapak karo ibu ki wis golek ke kue calon. Calon pengganan kuliah pak? Ayo duduk. Calon bojo, loh. Kue kudu ndang cepet rabi dok. Kawin dok. Iki dundunan saka Korea lho. Duwite akeh. Iki ngono putrane Pak Mantri Slamet. Sugih sawai ombo. Wis to, percaya ya kowe rabi karo iki. Uripmu bakal mulya. Bu, Pak, kula boten pengen nikah riyin. Kula tetep pengen kuliah, Pak. Kuliah? Kowe iki apa ora ngerti to, Nduk? Bapak iki kerjane mung ning sawah. Sawah lho, sawah gadeng. Iso sekolah teko SMA kowe kudune bersyukur dileken to. Bapak ibumu mbiyen ora sekolah. Bapak karo ibu ki ora tau sekolah. Ora iso maca, ya ora iso nulis. Tapi nyatane tekan saiki yo sing urip. Kula kepengin kuliah perfilman, Pak. Ya diajak karo apa kuwi? Ngerti ya, Nduk. Kodrate wong wedok ki omong telu, macak, manak, masak. Bu, Pak, mboten jamane wong wadon niku mboten kelakon kegayuhan.
menawi bapak kali pemboten gadah harta nggih boten napa-napa. Kula tak nyambut damel sinambi kuliah, Pak. Kerja? Nek terah awakmu pengin kerja dadi TKW wae. Maksud kula kuliah sinambi nyambut damel, Pak. Sanes dados TKW. Nggih. Bocah iki sore wae kandhani wong tuwek kok malah ngeyel. Wis pilih. Pilih rabi apa pilih dadi TKW? Tapi, Pak, orang yang tapi-tapian. Nek terah kowe ora manut karo bapak karo ibu, minggat to. Oh, kuwi to sing gawe goro-goro iki. Heh, sorene. Heh, sore iki. Sorene. Aku pengen kuliah perfilman, Pak. Biado karo opo kuwi? Wes pilih. Pilih rabi apa pilih dadi TKW? Pasang lamun. Ki, kopi ini gak nanti ombe. Kurang lagi lah. Murah, jos. Eh, Bu, anakmu wedok kan ini, Bu? Kae terus misek-misek ning kamar. Eh, oh iya, Pak. Pedet muda ini piye? Pedete payu 5,5. Heeh. Duite kae tak kae sor kasur. Kur 5,5. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Pagi. Nggih, Mas. Sange putih, Mas. Kami dari CV Mustahil Jaya. Mustahil Jaya. Mustahil, Bu. Mustahil. Mustahil, Mustahil. Mustahil, Bu. Mustahil. Mustahil Jaya. Nggih, nggih, Bun. Mustahil nggih Mon. Mustahil Jaya nggih. Oh, Mustahil Jaya. Nggih Mon. Napa-napa Mon? Mboten napa-napa. Badhe napa? Kula mriki badhe nawaraken arisan bombastis, fantastis. Wow. Napa niku? Arisan receh dengan hasil jutaan rupiah. Dados niki wonten kathah pilihan, Pak. Arisan Rp200.000 dengan hasil Rp500.000. Arisan Rp500.000 dengan hasil Rp1.500.000. Semakin banyak nilai arisan, semakin tinggi hasil. Semakin banyak hasil, semakin bombastis, fantastis. Wow. Wow. Pak niku lho, lajeng niku sinten nggih? Pak Misri. Nggih, Pak sing toko niku lho, Pak Misri kali Bu Misri. Ya, ya, ini kok gitu muat 2,5 juta. Nggih, tiap bulan dapat 4,5 juta. Yo, ayo melu, Pak. Masuk adi ora melu. Wong ae duit pedet. Lek melu 5,5 juta entuk piro, Mbak? 9,5 juta. Nggih, 9,5 juta. Niki menawi panjenengan tumut, panjenengan ngisi formulir niki nggih. Aku rasa nulis ya, Mbak. Bisa nulis, Mbak? Rasa nulis ya, Mbak. Bisa nulis. Oh, nggih. Niki kula isi, panci panjenengan tinggal tapa asli. Ya, wes. Bapak, Ibu, terima. Beres. Siap. Yeah. Bombastis, fantastis. Wow! Mbak, aku lho rambut gelang kalau. Gampang, wih. Aja khawatir. Emang, Mbak? Napa? Tak ngombe. Mau ana wong loro lene apa lagi mau? Wong loro? Iya. Iya. Mau nawakne arisan fantastis bombastis sis. Sing wow. Iya, ketemu karo Pak RT diomongi nene wong loro rene nawakne arisan fantastis bombastis sis aja gelem aja padha melu. Kuwi tukang apa sapos? Apa sapos? Iya. Dhuwitku kok dicas nang melayang. Dhuwite awake dhewe, Bu. Ilang.
Iya, Nak. Bu, Pak, sepuntene boten ateges kula ngguruhi utawi kemeruh. Napa malih keminter? Nanging sakit nyerat kalian sakit maus niku penting sangat. Dadose insya Allah mboten wonten kedadosan kados kula wau. Iki Bu. Loh, iki apa lho, Ndok? Damel itu, Bu. Lah olehmu kok ngendi iki? Nggih saking sambatan, damel video, bantu rencang, juara lomba. Kulo simpen, Bu. Walah, ora sah, Ndok, nggonan nae. Iya, Ndok. Nggonan kuliah wae. Engko nek enek kekurangane, Bapak karo Ibu sing bakal goleke. Ya, sepurane Bapak sing akeh ya, Ndok. Bapak karo Ibu saiki bakal nuruti apa kang dadi kekarepanmu. Nek kowe pengin kuliah, ya kuliah sing dhuwur. Ya muga besok kowe iso dadi anak kang iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Iya, Ndok. Ibu karo bapakmu ngerstoni apa sing dadi kegayuhanmu. Muga-muga kuliahmu besok iso dadi wong mulya ya, Ndok. Saestu, Bu, Pak. Iya, Ndok. Alhamdulillah. Neng, lek kuliah sing tenanan ya. Muga-muga kowe bisa dadi wong sing mulya ya. Nggih, Bu. Halah, apa ta? Mati wong kok pusing kowe. Mas. Ayahku bukan ayahku. Roll 1, scan 2, take 5. Action. Urip iku sejatine kaya film. Mung ngrampungake lelakon. Awak dhewe peragane. Skenarione lakonono lelakonmu kanthi becik. Jarine mbahku, kegayuhan sing becik mesti bakal nampa pacoban sing akeh. Penting bismillah. Lembah manah lakonono kanthi tulus sing ati. Sapa sing temen bakal tinemu.